Li. Bocah kok. Wong gerang mbur dimasakne kaya ngene iki lho. Jajal rene ya. Enak apa, Mbah? Ya ora lah wong tuwek kok mbur bukai sego putih karo sambel ki romangsamu piye. Mangkan wis tak kai dhuwit. Hah? Lah wong gur 5.000 ki njaluk lawo apa to, Mbah? Ya golek ijon-ijonan kono, ben sehat awake. Kenikir ya kenek, dong luntas ya kenek. Lah wedhus apa piye? Ya kan malah seger nek ijon-ijonan kuwi. Oh, ngono. Bocah kok nek kaya ngene iki terus piye to, Le? Lah tanah nggur 5.000, tak tukokno brambang abang 3.000, lomboke 3.000, karo sasane 1.000. Kuwi lho wis pira? Aku ki lho tombok 2.000, dhuwitku ketut nek ngono. Lah ijone jangan kono. Bocah kok. Mbur ora. Lalapan ngono ke to? Ah, iya ngono kae lho. Golekno. Ha. Ngono lho. Bocah kok. Oh, alah. Wong tuwek mbur dingoni kaya ngene iki lho. Wong tuwek open-openane wangi liram. Engke dhuwit blonjo 5.000 njaluk lawuh enak-enakane bandane company kok. Luwih dine kok menak ngopeni kirik, kayak balung endang meneng ora jegok kae.